Di kono banyu di kene ya dulu banyu sing ro kene ayo ya nang kono Banyu kali iki dulur, banyu kali iki yaiku mlaku nang kono dulur. Lurus di gua nang kono. Tak baleni mareh. Kono. Banyu ndek kono, banyu ndek kene ya dulur, banyu sing teko kene jemlung ayo gua nang kono. Karo nggunakno pipa. Edul. Tugas woi ono kata sewa tapi dia wa petugas kene langsung dulur. Bapak siapa, Pak? Apa ya, Bapak. Pak Alfa nah. Bapak Alfa. Bapak gelem-gelem bolos dulur, jenenge Bapak Alfa. Iki bapake. Banyu sing teko kene iki disaring dhisik reses-resese dulur. Dai kayak Bapak Alfa. Nah, ini petugas ini kene. Ini zaman merdeka, semua sama saja. Tak pandang wanita ataupun pria. Berdiri sama tinggi, duduk pun sama rendah. Biarkan wanita bekerja sama. Ini lah ambil ini dibuka lah ya. Ini loh, dibedal ini ya. Lah kira nek banyune iki kebek dibedel iki. Oh, bedelane mlayune rene dulur. Lah banyune amber iki penampungane maneh dulur. Wah. Oh, iya iya iya. Lah iki ngambil tak gua rene banyune. Iki penyaringan sampah ya dulur. Sampah sadurunge dibuak prono disaring dhisik nek kene. Karena pipane dua, iki kene ya ono pesaringane dua. Wah, iku lho timbang rumah tangga sik kate golek rosokan oke nek kene dulur. Oke rosokan dulur. Nah, iku nah iki dulur, iki pipa sing aliran banyu mau. Banyu arah teko kepanjen langsung nang Talang Agung. Yaiku liwat luru pipa iki langsung tembus mbukur pipa kono dulur. Iki podele koyok trunyuran banyune dulur. Niah iku sampai wates kono lah itu kan ono banyune sejak ning oke. Lah iki pipa dek tul Talang Agung ya iki iku. Nah ketok api banget pemandangan alam sekitare. Nah ora kadek dipungkiri mana, ora kena diapusi mana. Iki aja ini yo aja napi dulur. Kono main di tempat itu omah cilik.
tapi aku ora sampe rono posisi mau udan dadi nyerawani rono dulur. Nah iku dalan arah kepanjenan Talang Agung ya ono iku dulur, iku sandik jembatan. Nah iku lah iku ono ngapi mobil putih liwat iku dulur. Pokoke jane apik jane ram lah iki pipone awake delok jus. Ngapi arah sak pendukur jan ketok ya apa dulur. Pokoke mantep deh, mantep wis. Oke dulur ya. Matur suwun saja dulur oke. Ojo lali, like, komen, dan subscribe ben aku luwih semangat maneh gawe konten-konten kang arepe dulur ya. Ojo lali, jangan lupa like, komen, dan subscribe biar saya lebih semangat lagi membuat konten-konten menarik berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I don't wanna see you, but you fall apart. Even though you told me to get back your heart.